Den sembah ngiring ulun kapur purisan amur pengarat nyat langening kalang jiwanagla pantamun saratina nireka konang surem sorotetan padang samar pamoring sukma sinaksmaya winasya ing asapi sinimpen kalanging kalbu pambukaning warana talen saking liap layaping aluyup ilahi bilang awi guna masuk Bromo Sidem awi guna masuk Bromo Sidem silat meringbang jagat karono sirang tondo kawisisaning bisono sono sinawung langining blebes tumakses tantun lambeng budo jinantoro tutoro kadilo tetulo-tulat merirap ting parabdio ini sudah terenggang dinomo-domo pinarti tambang lauto manggiwata kapusananing gubuto tangurengbeng melambang patumbo-tumbo marmo panggung samurwaning kota Sidegjar dumadining wayang purwa ora kaning kondo linarik nuting basa tuning guna ngemu surasa ing narasaya karaos mula cari hangrasa wani wuruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani pindhane kadya jalma ngilu kaca jarewe
Wis aku cang cari tolo becik wis kagelaran ing madaning pageliran. Ya Gusti Candra mirsani pagelaran inggih purwa. Surya Candra Tarung yang kartika wis kula potrateng kapuso sehari ratri. Kangitri bawana warteg ing dosina gilir kemandi. Temat dadi wetanganing dina sasi, warsi, windu kang sarbabat. Tetung lantangkar temangkar sing rambut kaya jampating rembya. Dadi padhang kutu-kutu alang atuga burung Brunono yang Bruntoyo dadi penanan bom jalan. Padang trawangan senari sanggang retnawi. Ingkang arsa murbawani jagat mungging jagat wetan tuk mungup-mungup. Mungging kalingan kirabang merengang lamun saya dilat-dilat bumi. Saya tangu semuruk sangguang arko kata sebakaran kuring abang ismu jenar. Kapur bawan senari sangguang basonto tanam tukatan hiju royo-royo. Kamangku gunung engkang biru moyo-moyo. Pucing gunung gunung lan kudanu kasil ning meraban sono lenggat lenggut nganti kaya gunung Makunda mega. Taun wetawis dangu solan kawula tasih. Tinular sanga biya buka karep Tegal sawahe. Anglor sira tatana pedhoti sinambi sendonan. Sesindenan mikul garuluku anggiring raja kayane sawenana pirembagan Samurwangi. Sanggang Argasa dangu saying bilus katan melosin al jagat lungguh blapapan lor kidul wetan kulon. Sinaring jagat kang samrebut yodara bertejo arebul kekuwung. Parandiring mangke tatan wonten ingkang amadhan ing kakuwunging praja negari Ngastina. Ya sinebut praja Hastinapura, ya ing Liman Benawi, ya negari Kulujanggala. Apan jari karo pambukaning kandha saratring mangke negari Ngastina dumadi saking pulo Banjaran. Sinar sapandaya Benawi diambil baik samudra binang langkut kang tanpa pagut. Pegating maning kamantuk uluting Cakrawala, mane-mane cakrek ing bewisik. Sawane iki neping jurang, corong, nepung sirung. Kinari sing beksi lawit yang sarang burung. Wonten ugi pasisiran Tarsasana jembar. Kebekaning pasir gemlaring garis pinggir. Tanang tungang rembiyung royo-royo karang kitri royo-royon kelopo bumi subur pasir dan makmur. Satekat randur tangkar tumangkar kapriyan dadi. Gunung-gunung bebanjeng kadang rangsang langit lenggak-lenggok lambai toyo kang bijil saking sendang bening dirtande. Dinenggang minara para kang tinapai waduk bentung-bentung kinari angileni sawah. Yang pategalaning nara kesma. Mokal panguling tetani bebasan datanana bumi sancek kang selo. Sedaya tetanduran kang ora kambi panjo batari sirang dal pasabinan. Yayah ruk misane kang pinangka Pratiwi. Ana ngimbangi Gunung Anggung rena sameres tarun tumurun tratu merah. Sadaya dadi huruk-huruk kalih lungkungan. Langkung lamun to tinaliti sampun samya samet pring sesanggeman. Sepentepe saking tintasan saya sinansaya. Inata witanane mumat sinamatan daya dirayan. Sawiji mapan jating jejiban kang miring sitemah mamujud manunggaling cita rasa karsa kang sak temah ambabar karya. Kenging pinasaken negari Ngastina nalika semulagya manjing marang jaman kencana panjang munjung. Pasir pawukira jinawi gemah Ripakarta tata turta raharja. Dasar negara kang gedhe bore padhang jagat dhuwur kuku setur tada kunsarane. Turta kasih sering manca praja lah Sinandawawu. Ingkang marangasta pusanatil bangsa negari Ngastina. Menangana danu jamno dasa namaning sang nata dasa arane 10 nama wis mestani. Nengge jejuluk Sang Maha Prabu Duryudana. Ya Sang Prabu Jaka Pitana ya Jaya Pitana ya Suyudana ya Kurupati ya Kurawendra ya Dastarastratmaja ya Kendari Suta ya Sang Tri Pamangsa ya wenang jejuluk Sang Prabu Gandharya. Prandaning panggih Sang Nata Prabu Duryudana arsa lenggah ing madaning Damar Kencana. Binayang-bayang sangjaning para Hapsara Hapsari, sangjaning para Banjedi. Manggung tanggung Jaka waloro-loro banyak dalang harta walika sawunggaling mas kacu kang sarwarna. Ora pidhem
madaning pasewakan negari Ngastina. Lasinunta ing kewareng caket dere mangarsa muhung marangkanata dalem pidaleming plasa jenar. Punendya mantri Sang Rekanapati Arya Sengkuni Arya Suman Raden Trigandalpati mengkeraken pilenggaipun ujeng negari Ngastina sajaga lenggah pandhiteng saka ilmu Sang Tapa Begawan Durna. Parantin panggih Sang Tapa Begawan Durna mengkeraken pilenggaipun pamungkasing Maseban satring tirta tinalang nenggih Sang Raden Arya Kartamarma. Prantine mangke sangjaning para kawula samya ganteng pasisiran jejel riyel arapan pepet bibit para sasata topan denggel tatan persela labet sekathing mara seba ing jawi ambludak gendera ronte umbul-umbul kegidrangen danu yang mondling mangsa labu paya mekar menti jamur bareng mangsa rendung tembahe ngrangat kowe jati ngaran mangsa ketiga. Prantine mangke Sang Notarsa paring dawuh satemah kawiyosing mangandikan dhateng panglung Cilmandika ingkang dereng kawedharing lisan. Syautan pantara ratramung cinta bubulun mangkono ngelmu sanyata sanyatane mong rasa ping ati bungah ngaran Cuplo Sugeng tias kala monten ino Nora kaya si pungkung angger nganggengku rungkung hukungan sadina-dina ngremehke padaning urip
sinaranging maruta tumaraga langgarangan gonggo mrunggo endo matane moto prandene paksaku mati Niwangsuk mono mangadirwi ono sasmintaning jagat wasari Bathara paman Pati Arya Sengguni ndadekno kaget pengendara si paman Pati Arya Sengguni sun wiji padha kanthi raharja sarawing paman Plasa Jenar paman Pati Arya Sumban kawula nutno ninggih nggih dewaji sesembahan kula pangayoman kula ing Madyapada prapting dolahan Gusti kula sanget Anggara Prabu Duryudana inggih anak Prabu Jaka Pitana samangke paduka miji dhumateng piswanipun ingkang paman kepatihan nggih kawuningono sowan kula tebih saking Rubeda Araharja Basuki Yuwana cinaketna mring Karaharjan namung derengan sasampunipun sowan kula katimbalan dening Gusti kula sinuwun ngestina kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka anak Prabu Duryudana anak Prabu Jaka Pitana sembahipun paman Arya Sengguni kula tampi dawah sami-sami batu langkung kaprayogakna lenggahe paman Arya Sengguni paman Plasa Jenar menapa ingkang sampun paduka dawaken lenggahipun ingkang paman kados dene mboten kirang prayoga nggih kula ngadhep wonten ngarsa paduka nggih kawula nutun miwah Bapa Durna pengayoman kula Bapa Nemban Sukalima Bapa Nemban Kumbayana samangke rawuh wonten Praja negari Ngastina kanthi Basuki lan Kang Putra Ngastina ngaturaken pambagya raja puja pangestawi mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Bapa Nemban Durna Bapa Nemban Sukalima lole kenthos waru gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana alas dadi wana kula naknan nadyan sawanipun ingkang bapa tinampi dening anak Prabu Duryudana kanthi ringan ayak yojan monggo kula mboten dikendangi wau nggih sampeyan ora joget kok kon ngendangi karepe pripun oh lah dalah Puja pangesta sampun katampi wonten ngarsanipun Kang Bapa ing Sukalima damel bombong tias ing manah ingkang paman ing Sukalima nggih. Mboten langkung kula ngaturaken salam taklim kula. Mugi katura wonten ngarsa paduka anak Prabu Duryudana. Hei, sampun kula tampi. Kaprayogan lenggahipun Bapa Durna. Sampun mboten kirang prayogi pisuhan kula nggih. Anak Angger Ngastina. Paman Arya. Kula wonten timbalan nggih. Meski mawon damel tutandha pitaken salebeting manahipun Paman Arya lan sedaya ingkang sami rawuh teka kula ngawontenaken pasewakan monggo mboten nyuwanaken sangyaning para kawula dasih teges namung Ranganata Nayaka Hyang Punggawa piwanujug ingkang sakmangke nedya kula nglempaken wonten ing Datulaya Praja mesti kemawon samangke kakyan sutaning penggalih Paman Arya kawula nukna ninggih mesti mawon dadosaken kagiat jernyatanipun rikala kula sowan wonten sakjawining pasewakan manahipun ingkang paman mrika kumesar kadya dene katutupan ron salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras
pramila gandeng sak mangke kula sampun katimbalan sowan kula. Mbok bilih keparenga sak mangke tumunten kawedharna ingkang kathah. Nanging menawi wadi tumraping para kadang sitana. Awi sak mangke ingkang paman kanthi tumuju wonten ing madyaning kedaton apan catur netra kalaman kula nggih. Ingkang paman nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabdatama. Dawuh pangandika paduka anak Prabu Duryudana. Oh, semanten ugi ingkang bapa ingkang kalima. Ora ana sing ngakon guyu kok sampean guyu. Nuwun sewu. Kula sonten mriki menika tartentu namung nuhuni dhateng dawuhipun anak Prabu Duryudana. Pramila gandeng kula sampun nyaket dhateng salyaning paduka anak Prabu Ngastina. Keparenga ingkang bapa samangke badhe mabuka Susilastawa midhangetaken pangandika paduka anak Prabu Duryudana. Jagat pangestu kula. Pawadarya. Kula wonten dawuh. Baudra. Kula wonten dawuh. Wontenipun kula ngawontenaken pasewakan ingkang namung seklimah piantun kemawon kula tibali. Kula mriku namung badhe matur lan paring pangandikan. Bilih nembe kemawon kula nyurasa surasaning serat pustaka Weda Purwa ingkang papan teri wadungan pusaka negari Ngastina. Surasaning serat pustaka Weda Purwa samangke nerwacaken babagan jangkanding jagat inggih kepercayaan perang donya ing kaping sekawan ingkang winastan perang gedhe Baratayuda. Bawan sumedhot rasaning atine Duryudana amargi nuwun sewu. Pun meh tumapak perang gedhe Baratayuda teka para Sata-Kurawa dereng nyawisaken senopati agul-aguling perang bebedeng tinanggulange pabaratan ingkang putra kuwatir sumelang samadali manah lamun samangke ngantos kelampah Kurawa kawon lan samangke menawi Kurawa kawon tartentu badhe kecalan dhateng Kamukten pramila samangke ingkang kula badhe suni pamrayogi wajar tumrap manahipun ke putra Ngastina mboten sanes dawuh namung paduka Panembahan Sukalima jenyatanipun paduka ingkang dados gurune wong perang pramila samangke kula suwun paring pamrayogi go vertikal wonten sanipun putra Ngastina. Lole kenthos waru kimpel manyar-manyar. Duk ning dungkul wana alas-alas dadi wana. Nuwun sewu nggih, sareng kula taliti sareng kula gelar. Lan samangke kula midhangen pangandikanipun anak Prabu Duryudana ingkang paring dawuh. Bilih paduka anak Prabu Ngastina kuwatir, ajrih sartanipun sumedhot jroning manah. Kuwatir tiasing penggalih paduka anak Prabu Ngastina awit ajrih sakmangke menawi ngantos para Sata-Kurawa kawon nggih nyemengsah pun para Pandhawa. Ayi. Nuwun sewu nggih. Menawi para Sata-Kurawa kepengin menang sartanipun kepengin unggul ning pabaratan besok nglamun Titi Wanci kala mangsa wis nekani tumapahing perang gedhe Baratayuda ingkang nami perang suci Baratayuda menika. Mugi dados ning kawuningan menawi para Sata-Kurawa kepengin unggul ning pabaratan kedah wonten setunggal srana ingkang dipun tempuh. Kudu ana salah siji srana ingkang kudu ditempuh. Nggih, Dejuni. Tumuli menapa ingkang dados syarat serananipun Kakang Durna. Nuwun sewu. Menawi para Sata-Kurawa badhe kepengin unggul badhe ngawonaken dhumateng para Pandhawa menika. Inggih menika kedah mangertosi lan damel srana karingyanipun para Pandhawa. Monggo nuwun sewu Kakang. Pripun? Wonten mriki sing ngerti keringyane Pandhawa niku mung sampeyan. Merga sampeyan iki dadi gurune para Pandhawa, sampeyan ya dadi gurune para Sata-Kurawa. Pandhawa niku murid sampeyan. Sampeyan ya ngerti keringkiane Kurawa. Nggih, kula ngertos. Lah nggih. Umpama sampeyan mangertosi dhumateng karingyanipun para Sata-Kurawa menika menapa tan mandi sampeyan ugi mangertosi dhumateng menapa ingkang dados karingyanipun para Pandhawa. Lah sakniki mangterangke Pandhawa niku keringkyane nggon pundi supaya sak mangke para Sata-Kurawa ingkang temandang. Mangke riyen kula krungu Durmagati ngentut kaya ini. Durmagati ngentut. Nggih. Oh, kurang ajar. Paseban barang kok ngentut barang. Nggih, pangestunipun Bapak Durna. Ngentut kok njaluk pangestu rasane. Nuwun sewu Depate, anak Prabu. Kados pundi? Kula jabaraken kemawon, kula matur cekak aos kemawon.
Menika wekdalipun namung dugi jam 2. Ih. Menawi badhe damel srana karingyanipun para Pandhawa. Menika mboten sadipun damel srana. Awit kula mangertosi Pandhawa menika ringkehipun mboten kanthi perkara dipun gitik tangkep jaja kantaran bau. Nanging pengapesinipun para Pandhawa utawi karingkihane para Pandhawa menika menawi dipun lela-lela, menawi dipun manuhara. Ngaten. Nggih. Teges para Pandhawa menika menawi dipun mungsuhi, menawi para Pandhawa menika dipun merangi. Tartentu sak mangke Pandhawa saya le kuat, Pandhawa saya le kukuh baku. Pandhawa saya le kuat adi samono. Kuat ya ora sanggo adi samono sampean iki senana. Ha iki kuat ngaten nggih Pak. Nggih. Mekaten. Nggih. Dados Pandhawa menika ringkehipun apese Pandhawa menika menawi dipun nanggep sedulur, menawi para Pandhawa dipun lela-lela, Pandhawa diman-iman, dimong, dimulyake, dikepenake. Nanging menawi mulyaken dumateng pun para Pandhawa tartentu Duryudana badhe kecalang kamukten. Mung sekedhik kok nggih. Serananipun mengke gampil kemawon. Pandhawa menika menawi manunggal dados tunggal, cacahe 5 inggih Pandhawa. Menika dadosaken srana kuwatipun para Pandhawa. Pandhawa menika menawi nglumpuk dadi siji tartentu kukuh bakuh. Nanging serananipun menawi badhe damel srana pengapesanipun para Pandhawa badhe damel kanthi sampe supados Pandhawa ringkeh. Menika para Pandhawa samangke dipun suwanaken setunggal-setunggal wonten negari Ngastina. Puntadewa disuwanke. Puntadewa mun sowan Pandhawa langsung Puntadewa langsung dipateni mawon. Jenyatanipun angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring menawi badhe mejahi Puntadewa. Jenyatanipun menika menungsa ingkang lila legawa lair lan batin. Menawi jangkaning jagat mboten nudahaken bilih para Pandhawa lan Kurawa kedang nglampahi perang gedhe Bratayuda, tartentu Puntadewa menika nampik sartanipun mboten kersa, mboten purun nglampahi perang gedhe menika. Pramila kula simpulaken wonten mriki mboten wonten karti sampe kok menapa-napa dumateng pun Puntadewa menika. Jenyatanipun menika menungsa sing gampang dipateni. Sikringe dijabut mungkin rak mun mati Puntadewa menika. Sampeyan iki kok celemongan. Werkudara menika madinipun saking menawi dipun dawuhi supados tumindak menapa kemawon Werkudara menika purun. Werkudara menika menawi dipun lela-lela menawi dipun manuhara dilulu sartane diuja marang kamukten. Tartentu Werkudara mengke badhe kesuruh wonten margi ingkang klentu satemah modar klingsek mati. Pandhawa pun entek pun kelong loro. Ngaten Kakang Tuna. Nggih, gampang Dik Pate, jane gampang. Nggih. Terus Janaka menika keringanipun mung siji, wedokan menika. Janaka dipun beto wonten negari Ngastina, cepak Kelsi sing ayu-ayu. Sampeyan iki kok iki nang kedaton. Mboten kok perkara saru, mboten kok perkara mboten sopan menika mboten. Ning nuwun sewu, pancen menika karingganipun Janaka. Janaka menawi badhe dipun damel ringkih menika namung gampil kemawon. Golek wong wedok sing ayu ning pambegane jahat. Golek wong wedok sing ayu ning pambegane ala. Golek wong wedok sing untune bethek. Wah. Golek wong wedok sing ayu, golek wong wedok sing sugih. Ning janjane pambegane ala, nggadahi niat elek kalian pun Janaka. Sak mangke Janaka dipun suduk sarira. Dipun telikung. Saking wingking. Saking wingking nggih penak, arep nggih penak. Nggih. Kalian wong wedok menika? Nggih. Janaka mati. Mati mungsuh wong wedok. Nggih. Terus ngasut urip meneh. Mboten, wah sampean iki kok senengane ora. Sampean karo kula kalah 70.000 kok. Gleleng ora. Nggih, niku Janaka. Janaka, keringgane wong wedok. Nggih. Lajeng kula Sedewa. Menika bocah loro, menika bocah kembar. Wonten ingkang ngandhake, wonten ingkang sami ngondangaken. Bilih menungsa menika kembar. Kembar menika ragane loro ning nyawane dadi siji. Nggih. Dados niku kula Sedewa menika menawi dipun badhe dipun pejahi mboten saged kok mejahi setunggal-setunggal. Mati niku kudu bareng. Ngaten. Mati kudu bareng. Gap ya kudu bareng. Serananipun kados pundi? Didu Kumba. Didu Kumba niku. Didu Kumba. Kumbakarna. Didu Kumba kok Kumbakarna. Didu Kumba niku didu sirah do sirah. Ngaten. Nggih. Dadi sirahe kula kali sirahe Sedewa mengke ditokke tuk ngoten. Kuwi nek pun kongslet kembar modar. Nggih Kakang Durnan. Nggih.
Dadi arep mateni wong kembar menika gampil senanipun. Ning nuwun sewu nggih. Kados pundi? Pramila sampun kula aturaken menika kala wau namung salah satu giling pengapesan lan karingyanipun para Pandhawa. Ha iki. Nanging mugi dados ning kamuningan samangke anggen kula badhe damel serana ringgipun para Pandhawa menika mboten kok serana nimbali langsung dhumateng para Pandhawa menika nanging mboten. Nanging kula badhe utusan dhumateng Serayan saking negari Ngastina. Inggih anak murid kula Nalendra Yaksa samangke. Iki duka badhe sagah mejahi dhumateng pun para Pandhawa. Pramila samangke kula nyuwun lilane munggalih paduka anak Prabu Duryudana supados katimbalana anak murid kula buta loro menika. Anak Prabu Sikra kang bala tumingal Prangat jambo kang samya ngedali Lerat dadet wileting kota Danyanggung mangun sang niti Ladinya ngadali wuwus Trastasura Wilaga Trastasura Wilaga kaya buta sing ngawregil Oh iki maceng kok apa iki, Mam? Bilang alit kok bukas mana iki, Mam? Sampeyan ku aneh-aneh ora. Andario. Wonten dawuh. Samangke kula utus supados siswa putra siswa saking Buhun Bandura katimbalana sowan ngadhep nusaripun Nalendra Ngastina. Inggih, nang ngaten kula namung ngestaken dawuh nyuwun pamit madal wasilan. Ngati-ati Jaya bocah cilik mawon. Marang Risang Mahayogi Sang Wipra Kadiparan Karsaning Jwang Huti Pati Yogya Sang Rining Warna Ya jagat pangesungkara Bawadana. Kula wonten dawuh. Menapa menika putra siswa paduka? Nggih. Oh, dasare wujute buta. Mau kudune raja macam. Buta loro ming kaya rethak. Ki mama mlaku wong loro wis kaya pengedram karo pendemung. Yai. Munggah Ndatulaya nganti Ndatulayane oyak.
Katimbalono nggih, katimbalono. Latri kangge prayogi. Nggih. Kisana. Aja ngira ingsun tumampu yekti saweg bisa iki ingsun wani. Sira kuwi sapa lan saka tidanggamu? Nurawin pasang kaliman labi trepene ngledoni tumawing tawang towang linepat ning tolak manusinuwun. Kece-kece wali kece satat setan wali kobra. Bujleng iblis lanat padha. Menawi sang Prabu Andang Udmate ingkang abdi kula siswanipun Bapa Prabandurna ingkang kleyang kabur kanginan kendang keparatan tanpa papan tanpa dunung ingkang abdi pun Kalonjaya sinuwun sira Kalonjaya ha iki senes Kalonjana sanes banjur ingkang mburi Kong tetian kala Rudra Wasipati Raja Dewaku pitepangaken sinuwun pilih paduka sudi mestani dhateng jasa kula pun Kalantaka Kalonjaya lan Kalantaka ya iki ngendikane Bapa Durna sira sakloron saguh mateni marang para Pandhawa aja kok Pandhawa nadyan wong tuane Pandhawa sabdine Pandhawa kula sagah mejahi sinuwun yen nyata pancen sagu Buthara diragi senika bareng samangke kula badhe nganti dhumateng para sata Kurawa sekelas papat badhe kula kanthi kinarya mlampah lampahe peninggal abdipun Kalonjaya mejahi dhumateng pun para Pandhawa hati-hati aja kowe bocah cilik prastata paduka badhe kula suwun pangestunipun sinuwun Wonten dawuh. Marem den manah kula sampun pajar awit nampi sabiyantunipun Kang putra siswa kekalih. Oh, lah dalah. Sinten sing mboten marem kalian Begawan Durna? Wong arep lairan men parake tenggen kula. Lair keguguran. Wah. Jare kok gawe mareme wong. Sing marem malah mbokne ora kok anake. Sampeyan menika, Pak. Nuwun sewu, Ngger. Anggen kula tusan dhumateng siswa kula menika. Daya-daya namung badhe damel srana ringgipun para Pandhawa. Sampangke sami temandangipun kalih menapa ingkang sampun kula dawuhaken. Kala wau sampun kula aturaken ing ngajeng. Bilih para Pandhawa kedah dipun timbali sewiji mbaka sawiji. Supados para Pandhawa saged ringkih, saged pisah kegiatanipun. Isaken dawuh. Kula kinten kaya wis purna jejiban pasewakan Pamandarya. Kula wonten dawuh. Samangke supados nglempaken barisaning para sata Kurawa kinarya mlapat tindakipun yaksa kalih
Kalajaya lan Kalantaka ngestaken dawuh kemarin kula nyuwun pamit miwah buparu kang padha sibuk samangke ing senedya kuntur kedaton non ngestaken dawuh nggih kemarin kula nyuwun pamit madal pasilan ngati-ati aja kaya bocah cilik Paman Harya Purna Gatin mananggilan Arya Sang Nata kuntur kedaton sluk saking dampar jana knapit gambaran gading kadharaken sang janing para banjedi manggung tanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngambil pacaring Prabon kawis tinggal tindak nyosang Sri Naranata lamun Janandra candrane pindha Jawata kang kairing widodara widodari Langring kalajana kelar mantan monsara yo mancing sune kuri enganya katiyata dimulur kakonang surem sorodetan padang
negara kang balata mingal perang campo sanyong dali Deweleteng kota Danyawanggung mangun sang nidi minjang sang aji mijil aladinyo ngedali wos Yayi Kalantaka apa Kakang Kalanjaya nggone awake dhewe nampa dawuh Sang Prabu Duryudana kinen gawe Sraya lan Karti Sampeka patining para Pandhawa kudu ditindakake kanthi bener becik Pandhawa kudu disowanake mring Raja Negara Ngastina siji mbaka sawiji aja nganti cicir Kurawa kudu dikanthi tumuju menyang negara Ngamarta. Banjur samengko keparenge Kakang Kalanjaya kepiye? Adum gawe ya Yayi. Iya. Awake dhewe samengko kudu mlebu ning kedhaton negara Indraprastha. Banjur para sata Kurawa panggaweane kudu ngirigodha marang para kawula sartane satra-satra Ngamarta. Aja ngasih digawe tentrem kahanane nanging gawenan karang abang sartane biyu ana bathang sayuta dening para sata Kurawa. Ya istake dawuh Kakang Kalanjaya. Banjur misa apa nggone para sata Kurawa lan awake dhewe budal ora ketang sambung apa cala lintang tumlayat akane budal dina samengko iki Yayi. Sineblak maruta pindhane bledug mangampak-ampak lakuning para sata Kurawa sareng kaliyan yaksa kalih Kalanjaya miwah Kalantaka ya tumuju wonten Praja Negaring Indraprastha kocaping mapan wonten ing tapel wates negari ing Cintakapura ingkang sami rondan kawontenan negari Ngamarta nenggih sanggaring para lancur-lancur Pandhawa. Nah wis wonten kapapak. Aku ning para sata Kurawa temah dadi geger. Sanggaring para sata Kurawa. Anggra susumbar mawalindra bumi gunjing kemaludha guntur katok pamamsang jala nidhi
Oh, malah dalah watani dawdeba. Ora panggih ngadang barisaning Parasata Ura Gathul ngono. Siwa Surta Yudha wawa. Ora pangling Kurawa arep tekan negara Ngamarta mesti arep gawe kisruh. Alah, kowe ngerti. Ngerti karo ancas tujuane Parasata Kurawa. Mula tak anggap lumrah yen to kowe ora basa, ora tata krama karan wong atuwamu Ngastina. Dasar Prinata ayu. Yen to guru arep mlebu wewengkon negara Ngamarta, Gatotkaca sing ora nrimake. Apa apamu? Kena mlebu nang kudu nglangkahi. Satari kudu iso nugel janggane Gatotkaca. Babu Babarawa. Lena paing tepat data meningin marganing batimu. Singa lena prapteng lalis Siwa Surta Yudha. Mati kowe. Wah. Oh, aya. Waduh, wah. Askre. Mati. Awas. Hoit. Wah. Wani wong tuwa. Bener. Mati kowe. Oh. Mati kowe. Oh, Oh, ya. Ya. Sanggata kowe. Ana wong tuwa wani. Ya. Iki As. Mati. Sabada. Ayo. Mati aku. Ayah. Ya. Setan. Ora gelem medhot kowe. Ya, ayo kowe. Sanjak kowe. Sini meduna nek ngene. Mati kowe.
iki piye, Kang? Oh, lah kok dadi bubar mawon kaya ngene Prasata Kurawa. Salang tunjang rebut ujung. Piye kaya mangkene kanane iki Kakang Kalanjaya? Aja kuwatir Yayi. Tak kira awake dhewe ora bakal kangelan yen to mung perkara ngebuyuki Bathang Sayuta ning negara Indraprastha. Bakune nom-noman ning negara Ngamarta wis digawe kisruh pikire. Wis digawe bingung budine. Keparenge Kakang Kalanjaya wi, Yayi Kalanda aja kuwatir. Ayo alon-alon diperbeki, dicaketi. Sartane miwiti ngene awake dhewe bakal medhah negara Ngamarta. Tansah marpamoring sukma sinuksmaya winaya ing asepi. Oh, wis nyaket risang yaksa kalih nalika semanten arsa ngucik negaring Indraprastha ingkang wis tinilar dening para putra awit sangka kisruh ing kanan negaring Indraprastha. Nalika semanten eling-eling negaring Amarta tukunane negari ing kajiman Indraprastha ya negaring Manamarta. Pramila sakmangke anggadhahi prabawa ingkang menjila. Eling-eling negari kang gawat keliwat wingit kemati. Satru mara satru mati jalma mara mesti dadi kawanda. Ketadak wonten mendung peteng ingkang nglimputi yaksa kalih. Temah kendang kapracondang kuntal kaprapal sangkaya Kalanjaya lan Kalantaka wau. Apa ini? Hei! Hei! Wah! Woi! Wah! Ana daya pangaribawa sing gedhe Yayi. Temana wujude mendung peteng limputi awake dhewe. Nganti ora weruh sangkan paraning bilahi. Wo, lan ora mlayu katri pandan tenan. Wah, matane. Saking kawontenan negaring Indraprastha ingkang geger. Awit saking kridhanira yaksa kalih. Kocapa ingkang mapan wonten madyaning wana Krendayana. Lenggah wonten madyaning Sela Gilang. Nenggih Sang Dewi Kunthi tali brata ya Dewi Prita. Nalika semanten Gya Tintrim Rudra kawaran bendu. Nenggiri Sang Dyayu Dewi Kunthi tali brata ingkang wis kepareng linggar saking negari Ngamarta. Ing cipta Sang Dewi Kunthi arsa ngupadi pepadanging ati
kumarang Sang Rasma Winta adil tan bangkit pinambeng tan sanenutuh diri paran marga ingkang arsa tinempo mila milalu lampus yen to datan kasembadan apa kang sinedya tan ajrih angambah sonya pringgo amung antut tumampak ing padha krenteking nala saya ratri datan kendel nggih lumaksana supe dahar tanapi guling kekesing galuh bantering surya datan rinaos temah manjing dadi tapane biar arahina wancine Bagaskara mangrang sang wayah umyung kang riweh Amara Waryanto anjalari lungkrah lesu lesah kendel sak ngadeping ban mandira la wis wonten dangu sang sayane dangu kepadi denya guling wau to ngrai tengkeng mampan wonten ing pasitran Gandara mayit nenggih panginjawanting dewaning perkasaan nenggih sang Pandya Durga ingkang amrebeki kalanunggani sang Dewi Kunthi dadi guragapan sang ayu wau ingkang amuja sela gilang jinajaran randu alas cacah sanga kang sarta witing gurda kang jajar cacah sapta ana wigati apa Dewi Kunthi ana wigati apa sewu lepat aturipun Kunthi kula nyuwun pangapunten estunipun anggen kula mapan lenggah wonten ing sela gilang panglenggan paduka menika awit kula namung kepengin ngupadi wonten pundi pepajaring manah kula kukulun awit lair lan batos ikhlas manah kula Pandya Betari Sang Jewang Tata Kalana kalaya takut maringkut Beto yen to jeneng para nyuwun sabiyantu ya senjata pitulung kersaning panjenengan ulun Kunthi ulun saguh ya nggih ulun saguh inggih nanging ana syarat seranane lajeng syarat serananipun menapa tartentu sinaosa kedah nyabrang samudra ngunggahi gunung kula sagah nglampahi ana syarate yen to jeneng kita kepengin supayane para Pandhawa unggul ning Mahabharatan ya perang gedhe Bratayuda jeneng kita kudu bisa ngaturake wujuding sesaji wujudipun sesaji iya sesaji kuwi mau ya ana kejaba wigati amung wujuding bekakak ya bekakak wujuding wedhus abang nggih Wanudya Yutama ngambar arum sang kusuma menawi namung wujudipun mindha abrit tartentu mboten badhe kawratan lan mboten badhe kangelan samangke kula badhe utusan dhumateng anak kula pun para Pandhawa kinarya ngupadi wonten pundi dunungipun wedhus abrit ingkang paduka pikajingaken batu jeneng para mboh ya mangerteni mboh ya tanggap ing sasmita Kunthi satemene wujuding wedhus abang ingkang ulun jaluk kuwi dudu kok wujuding sarta kewan wedhus ingkang wernane abang babar pisan dudu nanging kuwi ya lha kejaba mung salah sawijine perangane Pandhawa ya kuwi anakmu ingkang ragil ya ragile Pandhawa ingkang mijil saka Dewi Madrim ya kuwi Atmaja kita ing aran Sadewa nggih
wujudmu dewa ning atimu tanpa beda kaya tadine pambegane iblis. Ora ana jamak lumrahe wong arep nggayuh kamukten kudu ancik-ancik marang kuwandane atmajaku dhewe. Ya senajan to sedewa ya ragil kaya ora mijil saka agar bale Dewi Kunthi. Nanging kae wis tak rengkuh. Tak openi lan tak tresnani tanpa beda kaya anakku dhewe kaya Pandhawa liyane. Nanging kena ngopo Bedari Durga? Kowe iki wujudmu dewa nanging kowe ora kena dienggo patuladen. Taun ana windana aku ora bakal sudi ngupadi. Sartane aku ora bakal njaluk tulung marang Bathara. Tobat. Jebul tinemune pancen. Ya pancen lahir batin nggonmu ngrengkuh lan majamu ya Kunthi senajan to dikaya ngapa. Senajan to kowe nampik marang apa kang dadi panjaluke Bedari Durga nanging pancen wis kuwi ingkang tak karepake. Ingkang Boyala kejaba wigati amung ngragiling Pandhawa sedya ingkang kudu dadi bekakak. Mula kang saka kuwi panjenengan lho bakal keduga sago golek sarana kalika kowe mrene ya. Mangamura-murwurahan nimbali dhateng ing abdi pun nemban kalika kula nyadong dawuh Pandya Bedari. Aja kaget ya nggih nalika samengko ingkang nimbali kelawan sowan kita. Inggih. Kemarin kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Pandya Bedari. Ya ulun tampa mbuyaler pangestu namanana. Mangerti ya nggih apa to sababe dene panjenengan nglaramake kelawan sowan kita mban nalika ingkang mboyana kejaba wigati. Jeneng kita mung bakal ulun utus nantani ulun dawuhi. Samengko supaya ning slupi sartane gawe pangreka daya kepiye carane supaya Kunthi samengko sago ngaturake kemandane Sadewa ana ngarsa ulun. Nek ngaten tetela dawuh paduka prasna samangke kula badhe nyuwun pamit. Ngati-ati aja kaya bocah cilik nggih nalika. Syarat ibaran kaya layung pedanganing Sang Dewi Kunthi Kalibrata. Bebasan tumpuk matumpa-tumpa singgawaning galih. Awit saking anglese manah temah istis jroning Werdaya. Yen to bineleka sarirane sayekti datan kawijil gedhe sutetes. Awit saking gunging rasa panelongso rasa kaworan maras miris upama kanthi alus sarirane Anggogra kusika. Gogra tegese balung, kusika tegese kulit. Awit saking dangu ngenya datan ambuka miwah datan ngunjuk. Mangkono kasih para ibu kang cetha luhur derajate. Denya murih kamulyaning para putra
temah wantun ngorbanaken jiwa piwaraga wau to ingkang miling-miling kaya jejangkung mider-mider ngidri ananging Jim Kalika kang tansah jejamangi miwah memanuk lambai Sang Putri Agung sanalika nawuraken sidi jejagan saking antariksa sidi tegese lemah jejagan tegese jaratan nalika semanten kinepel kepel kinawurake ana pasundulaning Sang Dewi Kunthi rinapalan rapal Begananda sami sakala kaya kena sirep Sang Dewi Kunthi tali Brata baliut ngantuk anitra temah tilem kepadi ngorok sesenggoran kaya dudu sejatine wau to Jim Kalika ingkang tansah mulat maring Sang Dewi Kunthi pansranta lan ringa manjing sak jiwa anggane Sang Dewi Kunthi nalika semanten kaya nyungsupi anggane Sang Dewi Kunthi kira pancen bener dawing Pandya Betari Durga tak kira ora ana gunane nggonku ngopeni anak karo sing jenenge Sedewa mergo pendak-pendak ana rembuking pasewakan sing tuwa-tuwa wis padha sarujuk ya mung Sedewa anake Madrip ingkang tansah nyentulani marang rembuke wong tuwa Pandya Betari ora ganti gantaran dina ora nganti Surup Surya tak aturake mestakane anakku Ragil Pandhawa. Ado Bathara Gung kang Amurawa
sayon kati upeng angin sumyak swarane karanjuban samirana-ron mawar kulawan riris lumrang kantaning pos pita karengganing putyanira sang tejo waram rengangan lir swarane madu prangta manungsung sarining kembang Wong ilahing sekaring bawana langgeng lako teka dadi ora pati ndugamana beda kelawan padatan kang wis kelakon ora dat saben anakku wadon loro munggah ing percarabakan sukolan kowe Perdapa anakku Cahayu padha kanthi raharja sowanmu ngadhep ngersanipun Rama ing pertapan perang alas ya ana ngersaning ramamu Begawan Tambropeta nggih Soko lan Perdapa Nunawit pasang kalimantabe tinebina nyela duli dumawing tawang tawang linepat ning tolak manun nuwun mangke Kanjeng Rama Kanjeng Rama Paremban saya melepat naturipun ingkang putra pun Soko sak manggengken kula sowan minggal ring pacabaan wonten ing pertapan Marangalos Bapa Penemben Bapa Dewan kemarang wilujeng sowan kula tinebina saking Rubeda cinaketna mring arah Harjan kewango kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula punja sandhap padha paduka Kanjeng Rama Penemben Tambropeta iya Soko tak tampa lewat pangestune wong atuwamu wae tampanono inggih sedika sampun kula tampi kula gegem dadosaken jimat ndayani marang kasantosan gesangipun ingkang putra pun Soko iya Perdapa padha kanthi raharja nadyan ingkang putra pun Perdapa wilujeng sowan kula Kanjeng Rama kepareng kula ngaturaken sembah sungkem bekti kula kunjuk sandhap padha paduka ya Cahayu ayu sowan ngersane wong tuwa tatombo sembahmu Perdapa ora lewat pangestune bapak wae tampanono sampun sanget anggen kawula mundi sabanjure apa to kang dadi wigatine Soko lan Perdapa dene samengko sowan ngabiyantara ing pecerabakan perang alas kene ana wigati apa sajak kaya-kaya ingkang anggonmu sowan kaya-kaya nganti mring masemon kowe gayuh apa nggih Cahayu batu-batu cetha samangke padu Kanjeng Rama Penemban Tambropeta sampun ngawuni kaliyan sampun pirsa bilih sowan kula menika nggih gegayuhan mesti wae ngono aku iki jejere wong tuwa kudu bisa mangerteni marang kang dikarepake dening anak ora dadi matura inggih Kanjeng Rama nuwun sewu saestu sowan kula menika kula mung badhe nyariosaken Kanjeng Rama namung badhe nyariosaken bilih sampun wonten 3 ngari kapengker ingkang putra pun Soko menika ngimpi kowe ngimpi inggih apa pasumenanmu kula ngimpi kula nyumpena dipun cokot wujuding kula Kanjeng Rama lah wong kaget kok dadak mbandemi piring barang piring diuncal-uncalke
sangka kagete rasaku. Kowe ngimpi dicaka tula. Inggih. Kula ugi nyumpena dipun cokot dening wujuding ula. Menawi ingkang nyokot dhateng jasadipun ingkang putra pun suka wujudipun ula ijo. Ingkang nyokot kula wujudipun ula dumung. Ngimpi dicaka tula mangka bareng. Nanging ulane beda. Saka ngimpi dicaka tula ijo. Perdapa ngimpi dicaka tula demung. Aku ya ngimpi dicaka tula saron. Panjenengan menika wonten-wonten kemawon nanging elokipun kawontenan Kanjeng Rama. Wujudipun ula ijo kula kipataken ula malik wujud. Salin wujud dados wujudipun ula sawa. Lho. Gedhe banget kuwi. Semanten ugi kula. Kula dumung kula kipataken malik rupa dados wujudipun ula Dagrama. Wela mbebayani. Mboten saking mriku. Wujudipun sakmangke. Ula kula kipataken nical wujuding ula dados wujuding ula sendok. Semanten ugi kula. Ula kula kipataken dados wujudipun ula kathok. Nanging lae kawontenan Kanjeng Rama, ula sendok kula kipataken badar wujuding satriya bagus. Kamangka sareng kula suni priksa sinten ingkang dados kasihipun piyambakipun blaka pilih. Piyambakipun menika satriyaning Pandhawa inggih ragiling Pandhawa. Satriya ing Sawojajar inggih menika pun Raden Nakula. Ula kula kipataken nical wujuding ula. Badar wujuding satriya ingkang kekasih Raden Sadewa Kanjeng Rama. Sang Hyang Tata galana kaya takut maringkut. Sionya kang mawingis-wingis wingis kura rupane kakiri-kiri latala jebule king rembug ger sukolan we Werdapa. Ora sandadak kowe bloko ning ngarepe wong tuamu, aku wis ngerti janjane kowe njaluk supayane kowe didhawuhake dening satriya kembar Ngamarta ingkang aran Raden Nakula lan Raden Sedewa. Betobat. Ora saniroke. Senengane kok kuwi laga-lagian kok didiroke. Keduga sampe Kanjeng Rama sampun priksa menging dados legat ning manah kula. Kanjeng Rama sampun wuninga menapa ingkang dados gegayuhan lan kegimbulaning manahipun ingkang putrapun Perdapa. Ngerti wae. Wong ngimpi dicaka tula kuwi werdine bakal cepak marang judune. Ya wis. Aku ora bakal duwe wenang supaya mambengi marang apa kang dadi kekarepanmu saka wadene Perdapa. Ya mung wanti-wantiku yen to sak mengko kowe cah loro ditampik tresnamu karo sing jeneng Raden Nakula lan Raden Sedewa. Oh, aja ngluputke marang wong tuamu. Nuwun sewu menapa samangke kinipun padu Kanjeng Rama Tambra peta sagang gayuhaken satru kalih menika. Ora mengko siki. Watak sing dadi watak saka anake Begawan Tambra peta kuwi kudu bisa nglungguh opor bebek. Ayam kula nggih purun. Lho. Anak pendhita ki nek doyan le madang. Mula lemune ra jamak-jamak. Aja-aja engko Raden Nakula ya lemu. Mboten. Wonten Mas menawi menika Raden Nakula menika mboten kok teges lemu, mboten kok teges kuru menika mboten sedengan. Oh iya. Kaya sing nyaron kae. Nek kae setanting kok kae.
Kada batuane kono mawon. Lajeng sampeyan waduka sagu gayuhaken Raden kula. Kowe kudu bisa nglungguhi opor bebek teges kowe kudu bisa mentas awake dhewe. Ya jagaya kowe. Lho. Mentas awake dhewe teges mentas apa-apa iso ngrampungi perkaramu kanthi pribadi. Tanpa gandeng marang wong tuwa. Yen kowe gelem sartane kowe sagu budidaya ya mangkata upadinen dhewe rasa dadak konggonan karo wong tuamu. Bantu panjenengan ngaten. Kula nyuwun pamit Kanjeng Rama, kula nyuwun pamit. Hati-hati aja kaya dicaci. Wong tuwa sing kepiye anakku dikegayuhanku aku meneng bae ya tak jambangi saka kadohan tak sawang saka antariksa kasembatan apa sing dadi kegayuhane anakku Saka lan Merdaka. Yonake utang matelo dira kang anembur nembur eka siji diwata manunggaling rasa gagak rimang muni bangun ana weteng tutubang yana padang tuturina Yayi Kalantaka apa usih to kowe ngerti wedokan kok terus biayaan. Wah, ayu banget. Nang tengah Lasgung liwang-liwung nemu wedokan.
Gosek diteliting kok kek iki panjal maning demit. Oh, ora gagas. Awake dhewe padha-padha li demit. Umpama pancen kuwi demit. Tur narjanta wujude demit nek urung badar ya enak-enak wae. Wah, cangkemmu nyemelangi. Apa nyemelake? Cahayu mandeg. Tobat Nyayi Werdopo. Apa Mbak Yusaka? Ana wujude yaksa loro, ana wujude yaksa loro iki ngadang lah awake dhewe piye iki piye? Iki piye? Wek sapa, Dik? Wedok loro ya tuwek. Nyiji-nyiji oleh nemu wong loro ra. Ditakoni apik-apik wae Mbak Yu. Kowe sapa? Kowe sapa praja kamu? Ngendi dang kamu? Weh lah. Sajake rada gentho iki wedokan iki. Rada gentho meno. Ana wong wedok kok pawakane pawakan lanang ngene iki. Wedok ya ayune ya gagah jelita. Gagah jelita ngene. Ning ora apa-apa. Kowe ngarep apa mburi? Aku mburi wae aku. Kayake cocok dhewe karo aku. Rambute lurus nek sing ngarep rambute keriting kok aku mah aku. Nek kowe mau aku wae. Piye ditakoni padha omongan dhewe-dhewe dememeng ora wis-wis. Iya, Cahayu. Dinok doblong sayangku. Takon karo aku iki Raden Mas Kalonjaya Natabata sedasa mangku wanita lima tanpa busana sedaya. Kalonjaya. Raden. Wujudanmu buta kok ora nganggo Raden jijiki. Lho. Raden Kalonjaya, Pak Raden Kalonjaya. Iya. Sing mburi sapa? Aja terus birahi ngono kuwi to. Kowe iki kok alon-alon. Takon karo aku. Ya iki Pak Prabu Kalontaka. Pak Prabu Kalontaka. Iya. Kalonjaya lan Kalontaka. Iya, bener. Ora iki apa nyegat lan lakuku. Ora ngosik kowe sapa? Aku Soka. Sing mburi kuwi aku wae kowe. Bagi aku Sing mburi sapa Cahayu? Aku Pradapa, adine Mbak Ayu Soka. Wah, Kakang Adi Kang, pas Kang. Iya. Iki ngono apa pedutan sika Dul Malioboro? Ayo aneh-aneh ora. Dewi Soka lan Dewi Pradapa arep lumaku menyang endi? Tobat dudu perkaramu kowe nakokke wigatiku. Ingkang baku tak jaluk aku pengen liwat dalan kene aja ngedang-dangi. Ora kena mbacut. Nek mbacut tak emplok. Ana syarate yen to kowe keduga arep kepengin liwat dalan kene. Syarate apa? Nadyan mati tak wujudi. Ora kok mati. Wah piye to? Penak kok mati iki piye? Matine ya engko. Ana syarate kowe kudu gelem ngladeni marang aku. Lan adhiku kowe sakloron kudu gelem ngladeni aku karo adhiku Kalontaka. Panodaya tama ngambar arum sang kusuma Beto. Paunono winten ora bakal sudi ngladeni nang dapurmu mlane iso. Kowe kudu bisa nglangkai kuwandaku ya to keduga. Kowe kepengin tak ladeni. Wah, lah edan tenan. Wah, edan tenan. Piye apike kang kapake? Oh, kowe ora gelem ngladeni karo aku ruda parepeksa. Mlayu ya, mlayu.
gara-gara kowe kok. Ki ngono nek kowe ora cenanangan rak ya gelem kowe mau. Ngrong-200 lah. Oh lambemu ora. Terus piye iki diuyak kok piye? Hoi, oh aja mlayu.